Cuma kalau orang Jawa harus bilang maulid kok rodok kangelan. Meletak-meletote kakean nih, maulid. Akhirnya dicarikan yang lebih mudah, isim maf'ul, maulud. Nah, makanya akhirnya dikenal sebagai bulan Maulud. Itu pun masih dipermudah lagi. Wong ketileng kalau muni maulud wegah suwen. Jadi ini pripun? Mulut padahal iki ya. Mulane sasi niki nak tenggene kalender Jawa nang ngarani sasi mulut. Mulane lah kok do maring Masjid Alamin ana acara apa? Muludan. Ngoten nggih. Ora yo ora ana sing muni Rabiul Awalan ora ana to nggih. Ora gedawan. Oh, wong tileng ki ora seneng sing dawa-dawa nggih. Nggih. Terutama ibu-ibu niku ora seneng sing dawa-dawa nggih. Nggih. Nganti kula titeni yo. Androno sing dawa-dawa kok dipasrahke ibu, ora suwe langsung cendak kok. Lho kok mikir napa sampeyan? Lah nyatane niku lho, kacang dawa-dawa dipasrahke ibu ya dipidili dadi cendak. Kangkung tlontro dawa ya dipidili dadi cendak. Timun dawa-dawa ya ditengkol-tengkol dadi cendak. Dan ibu-ibu senenge sing cendak. Desa mriki niki kula kelingan biyen awen biyen. Tekan saniki tulisane rak ya cetha to, ketileng. Ngoten nggih? Ketileng. Tapi nak ditekan omahmu ndi? Tileng. Sampeyan nak dikatakan muni ketileng napa tileng? Ayo ngono kuwi aja diterima telu wis disingkat kok tileng ngono Pak. Sami kali ngen kula. Sing isi ngaji sapa to Pak Ulil Albab telepon. Omahe ndi Ndurungan. Padahal KTP niku kula tulisane ora Ndurungan lho niku. Ayo pedurungan dadi Ndurungan, ketileng dadi tileng. Mulane aja kaget nak maulud dadi maulud. Nah, digoleki gampange mawon. Lah wulan Rabiul Awal punika wonten 3 peristiwa sekaligus yang kita peringati. Yang pertama adalah Maulidu min batni umihi. Sing pertama sing diperingati lahire Kanjeng Nabi saking guwa gargane ibune. Lahirnya Nabi Muhammad SAW yang paling terkenal adalah hari Isnin tanggal 12 Rabiul Awal. Tapi kita nang kene ora Rabiul Awal kok. Lah kae nyatane nak diwarai karo Mbah Yai kae jarene wi Gusti Kanjeng Nabi lahire ana ing dinane rolas Maulud kok ora rolas Rabiul Awal kok. Rolas Maulud tahun gajah. Lah kok tahun gajah niku mboten nama sio tahun. Kula nanti ngisi, kula kilingan mawon. Ngisi wonten setunggalipun STM wonten daerah Geno. Niku kepala sekolah protes. Pak Yai, kok bisa-bisanya Nabi Muhammad lahir itu tahun gajah? Kok seperti sio Cina saja? Ada tahun gajah, tahun tikus, tahun ular, itu kan sio Cina ya. Iya. Mboten, tahun gajah itu terjemahan dari tareh fil, kalender fil, yang dihitung 0 tahunnya sejak penyerbuan tahun gajah. Ketika pasukan Abraham menyerbu Makkah untuk merobohkan Ka'bah, akhirnya mereka hancur. Itu dihitung sebagai 0 tahun. Maka tahunnya disebut tahun fil, tareh fil. Diterjemahkan ing basa Jawa dadi tahun gajah. Niku sing terkenal dina Senin 12 Rabiul Awal. Tapi yo ana sing muni dina Senin tanggal 9 Rabiul Awal. Yo ana sing muni meneh tanggal 19 dina Senin Rabiul Awal. Malah ana sing aneh.
Panjenengan buka tenggene kitab Duratun Nasihin niku malah Nabi lahir niku jari tanggal 10 Muharram sasi Suro. Lho kok beda-beda Pak? Ya wajar, lumrah. Mergo zaman iku urung ana catatan sipil. Urung ana akte kelahiran. Apalagi 14 abad yang lalu. Lah wong mbahne kula mawon niku lho, Mbah Nurmian, Mbah Haji Nur Hakim niku riyen dados tentara. Niku tenggene tanda anggotane niku tercatatnya yo angger ngawur ngono jarine. Namung kira-kira. Lah ki ambeke le ngira-ngira napa? Jarine Pake lairku ki pas Gunung Merapi meledos, ngono nggih jarine. Wong mriki yo ana model kuwi ditakoni. Mbah lairmu tahun kapan? Oh kae zaman ana Ratu Helmina ning gone Londo. Lah kuwi ya angel to urut-urutane. Malah ana sing ditakoni, "Mbah lahirmu kapan?" Pokoknya Jepang mlebu Indonesia aku wis sunat. Nah ngono kuwi tok ya, Dik. Yen ten model jawab ngoten niku. Lah sunat kira yo angel ge pedoman. Wong zaman biyen ki sunat ki wis umur 14 tahun, 17 tahun berangkat sareng rabi nggih sunat. Mergo do wedi zaman biyen sunat. Wong sunat kuwi lho lae medang-medong sarunge dicengkal nganggo tepes kuwi nganti 2 minggu medang to. Lah nang saniki ra cah SD kelas 5 wis njaluk. Biyen ana wani cah kelas 5 njaluk sunat. Ora ana. MTS kelas 2, MTS kelas 3 lagi sunat. Lah makanya wajar kalau kemudian kelahiran Nabi Muhammad terjadi perbedaan pendapat karena memang dulu tidak tercatat hari dan tanggal lahirnya. Sing nomor kali bulan Rabiul Awal niki juga sekaligus memperingati hijrah Nabi. Jadi Nabi hijrahnya itu juga kebetulan bulan Rabiul Awal. Jadi kula jenengan sedaya niki meringati Maulid Nabi sekaligus memperingati hijrah Nabi. Memperingati hijrah Nabi. Dan apa Nabi kok hijrah? Ya nggih mergo kadang-kadang punika wong sing maune apik iso berubah dadi elek. Wong sing maune elek ya iso berubah dadi apik. Contone wong Makkah niku mbiyen do suweneng karo Kanjeng Nabi. Bahkan Nabi Muhammad dikasih gelar Al-Amin, kaya masjid mriki. Al-Amin, orang yang paling bisa dipercaya. Ibarat ning dunia wayang ngono ki Yudhistira lah. Kabeh wayang ora kena dipercaya, termasuk pendeta Durna ya ora kena dipercaya. Sing iso dipercaya gerek siji Yudhistira. Tapi dalam cerita Mahabharata akhirnya Yudhistira ya ngapusi. Dan apa? Ben iso menang mergone Pandhawa kok nglawan gurune Durna. Ha murid nglawan guru kapan menangi? Akhirnya gurune dihapusi. Gajah kuwi jenenge Swatama dipentung sikile, dipentung ndase, akhirnya mati. Terus dikabarke Swatama mati. Durna kaget, anake jenenge Aswatama. Apa bener nek anakku Aswatama wis mati? Ngger ditakoni wong ki muni, Aswatama mati. Tinggal satu-satunya sing kena dipercaya Yudhistira ditakoni. Yudhistira, kabeh wayang kira kena dipercaya, sing kena dipercaya namung kowe. Apa bener anakku lanang mati? Jawabane Swatama mati. Padahal sing mati iki gajah. Jenenge Swatama. Lah anake Durna jenenge Aswatama. Ya akhire ya Durnane mlemperet to. Satu-satunya anak semata wayang namung kuwi kok dikabarke mati. Akhirnya Durna kapusan iso disembelih karo Dustra Jumena. Kuwi wae Yudhistira dianggep paling al-amin, wae akhirnya ya ora al-amin melekan kok. Ngapusi ben menang perang. Lah Nabi Muhammad niku al-amin, ger wong ki nganggep Muhammad orang yang paling bisa dipercaya.
tapi tutuke Nabi Muhammad ngaku sebagai nabi dan rasul, ternyata sikape wong Makkah berubah. Napa kok berubah? Sebenarnya bukan soal akidah, soal kepentingan ekonomi. Mergo tenggene sak sekitare Ka'bah niku enten patung jumlahe kurang luwih 300 patung. Patung sing paling gedhe jenenge Hubal. Kuwi ana sing ngelola. Sing ngelola Abu Jahal. Ana patung jenenge Lata. Ana sing ngelola. Ana patung jenenge Uzza, ya ana sing ngelola. Ana patung jenenge Manaf, ya ana sing mengelola. Kuwi urung patung-patung liyane. Lah patung-patung niku wong-wong Makkah zaman niku saben arep lunga luar kota mesti pamitan dhisik karo patunge kuwi. Misale sing arep dagang ngono kuwi ya dagangane selehke ning ngarepe patung, akeh persembahan. Cara sing dodol gedang ngono ya gedang rong lirang kok ning ngarepe patung, nyembah-nyembah pamit muga-muga dagangane laris. Engko terus lunga. Lah sing njupuki gedange sapa? Ayo sing ngelola patung kuwi. Mulane pengelolane patung kuwi nak ngerek tenguk-tenguk. Nah, sing nggae persembahan lunga jibo. Lah nek sing dodol gedang, lah nek sing dodol emas ya paling ora rakitang ali-ali seleke nyembah-nyembah muga-muga daganganku laris. Sing mersembahan wis lunga, sing jipo ali-aline sapa? Ayo sing ngelola. Kuwi mengko nek sing petani, sing panen pelem, nak kono yo ora panen pelem yo. Panen kurma, panen kurma. Lah paling ora kurma sak keranjang seleke ning ngarepe patung, pamit-pamit muga-muga panenane panenan kok laris. Panenane akeh, ya ngono lho. Kuwi nek sing nyembah wis lunga, sapa sing njipuk kurmane? Ya pengelola. Lah kok hidup-hidup Muhammad mendakwahkan qul huwallahu ahad, Allahus somad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Lah iki nek dakwahe Muhammad hasil sukses blahi, mengko berarti wis ora ana wong sing aweh persembahan. Ha ngono carane ya penghasilanku ya entek ngono carane. Mulane akhire wong do mungsuhi Nabi Muhammad kabeh. Padahal maune seneng mbek Nabi Muhammad, iso berubah mungsuhi Kanjeng Nabi. Mulane Nabi ngelakake ahbib habibaka haunamma asa ayakuna baghidhoka yaumamma. Ahbib seneng sapa sira, habibaka ing kekasihmu. Kowe seneng mbek wong yo sak karepmu. Kowe seneng mbek partai yo ora apa-apa. Kowe seneng mbek calon presiden yo entuk. Tapi haunamma yang wajar-wajar saja. Kenapa? Asa ayakuna baghidhoka yaumamma. Bisa jadi orang yang sekarang kamu cintai besok menjadi orang yang kamu benci. Contohnya wayahe pilihan presiden wingi, sangka senenge ambek tokoh calon presiden nganti ngecelawan nang ngarani kampret. Sing kono sangka senenge karo calon presidene ngecelawan politiknya nang ngarani cebong. Direwangi tukaran karo bojo, tukaran karo tangga. Saiki pripun? Sing tak bila ngoyo-ngoyo jebule saiki do rukun. Nggih to? Sing sampean bila ngoyo-ngoyo direwangi ngampret-ngampreti wong, direwangi nyebong-nyebongi wong, jebule saiki bergabung napa mboten? Lah sampean limbati getun ngono kuwi, tiwas tak rewangi petentengan. Jebule kene sing petentengan kono jebule nyanting-nyanting saja. Tak rewangi petentengan jebule saiki dadi bolone. Kuwi sampean limbati getun. Nabi Muhammad nggih ngoten. Tadinya orang-orang Makkah itu seneng pada Nabi, tiba-tiba memusuhi Nabi. Nggih menungso kadang pancen ngoten niku, sok angel ditebak ngoten. Dikira apik jebule elek, dikira dhuwur jebule dikira bangir. Sing saya jodoh mentelnya aku kok.
dikira ngantuk jebul wis ana sing ngantuk apa dereng dikira enom ya Rasulullah dan menungso kadang di luar dugaan dikirane apik maune ya asli apik tiba-tiba bisa berubah drastis 180 derajat contohnya sinten Abu Lahab sampai ngertos Abu Lahab ning Quran pun nanti diabadikan toh tabat yada Abi Lahabil Wahab niku pak dene Nabi apik-apike wong. Wong Nabi Muhammad lahir niku sing ngakekoi Abu Lahab. Berarti Abu Lahab seneng mboten kalian Nabi? Seneng. Terus pesen karo Aminah. Karang Aminah niku rondo fakir, Abu Lahab sugih. Wis adik-ipeku rasa kuatir sing ngakekoi anakmu mengko aku pesen tolong mengko anakmu dijenengi Kusam anake kon jenengi sinten Kusam lah sak janjane ora arep dijenengi Kusam delalah niku Abdul Muthalib mbahne Nabi angsal wangsit angsal ilham kon jenengi Muhammad akhirnya ora sida dijenengi Kusam dijenengi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad niku yo pinter balas budi. Mergo mbiyen sing ngakekoi punika Abu Lahab kon jenengi Kusam. Mila nalikane Nabi Muhammad punika umur 20 tahun nikah angsal Khadijah niku termasuk sing ngongkosi walimah niku nggih Abu Lahab. Abu Lahab sing ngongkosi pernikahan iki. Tutuke Nabi Muhammad gadah putra pertama dijenengi Qasim. Qasim itu satu akar kata dengan Kusam. Nak Qasim wong sing loman, nak Kusam wong sing banget lomane. Nah, tapi yo kakek sithik ngoten. Jenengan nggih ngoten. Dadi wong kuwi kudu iso njaga keseimbangan. Nak diapiki wong yo kudu bales apik nggih nak dilewenehi wong ya kudu gelem bales aweh ora iso aweh bondo ya paling ora aweh donga nak sampeyan gelem mantu gelem disumbang kuwi nak tanggane dulure mantu ya kudu gelem nyumbang ya ana kok modele ngono kok senengane mantu njaluk sumbangan tapi nak tanggane mantu ora gelem film ya ana model kuwi. Wonge ya ning kene. Ndablek men. Wong kuwi kudu iso njaga keseimbangan. Nak diapiki ya kudu bales apik. Senajan balesane ora padha karo barang sing diwenehke. Contone kaya nika lho bakul gentong. Bakul gentong rak pinter menjaga keseimbangan. Zaman biyen ya man ijek usum gentong lemah ngoten niku to. Nak dodol gentong kan loro dipikul ngarep karo mburi. Mengko nak payu siji sing siji terus disunggi apa tetep dipikul? Disunggi. Masa dipikul. Trimo wae sing ngarep diselehi patu. Sing mburi gentong sing ngarep
watu dipikul. Watu kok melu dipikul ya gawe keseimbangan. Kuwi nek ditakoni lek apa dodol watu ngono ya nesu. Ora aku dodol gentong. Lah kuwi watune kok tok pikul. Ha iki namung gawe ngimbangi gentong. Sami jenengan nggih ngoten ibu-ibu. Nah kira-kira jenengan kuwi duwe gawe tanggane kok nyelei beras sak-sak. Sesuk yo nak tanggane kuwi digawe genten dibantu sak. Aja model kaya wong nggen kula. Mantu disumbang sak-sak, mandang sesuk tanggane mantu meleh setengah sak. Dijiwit karo sing disumbang setengah sak to. Jiwit cekit, lha nggonmu mantu ki tak kei sak-sak kok. Saiki namung setengah sak. Yo beda, zaman saiki beras larang. Wong yo kudu sing imbang to yo. Nabi pandhe ngimbangi. Lah Abu Lahab iki kurang apik apa? Sangka apike Abu Lahab, Nabi Muhammad niku nalikane gadah putra Qasim kan terus tilar donya. Gadah putra kedua Thayyib nggih tilar donya. Putra ketiga Zainab lan wedok urip. Anak keempate Ruqayyah urip. Anak kelimane Umi Kulsum urip. Anak keename Fatimah urip. Dadi sing urip papat niku wedok kabeh. Sing Zainab dipek bojo karo Abul As. Lah sing lucu sing niki Ruqayyah kali Umi Kulsum kuwi dipek mantu karo Abu Lahab. Dadi Abu Lahab niku mboten namung pakdene Nabi, besane Nabi. Tur besanan ora namung sepisan, besanan ana ping loro ya jadi. Ora apik-apike wong kuwi. Kene ana wong besanan nganti ping loro ngono kuwi. Kangne entuke Mbak Yuni, adine entuke adine. Dadose Abu Lahab duwe anak lanang jenenge Utbah. Dirabekke entuk Ruqayyah. Ruqayyah niku puturine Kanjeng Nabi. Wis bisanan siji ngoten iku to, nembung meneh. Pun anku Muhammad sang pisan yo dhewe pisanan meneh. Lah pun ngoten no. Lah aku kan yo duwe anak lanang to jenenge Utaibah. Mergone wong Arab iki sok senenge ngoten niku. Anak lanang pertama Hasan, mbok kedua Husain. Anak pertama Said, mbok keduane Suwaid. Karang anak pertama jenenge Utbah, anak kedua Utaibah. Lah anak kedua niki anake Abu Lahab dirabekke entuk Umi Kulsum, putrine Kanjeng Nabi. Berarti Abu Lahab apik napa mboten? Apik, besanan karo Kanjeng Nabi ping loro. Lah kok iso malih dadi elek? Niku namung gara-garane Nabi diangkat jadi Nabi dan Rasul. Terus Nabi gawe pengumuman ngundang kabeh Bani Hasyim wangdir ashiratakal akrobin, kandhanana dulurmu sing cedhak-cedhak. Dadi jenengan nek pengen dadi wong sukses sing dikandhani dulur sing cedhak dhisik. Aja wong ado-ado. Dulur-dulur tilem riang yo ngono. Nak sampean duwe gawe, nak sampean munjung-munjung sing dipunjung dulur cedhak dhisik. Aja wong sing adoh. Aja kaya wong nggen kula mriko. Kanca pabrik waduh wis ditonjoki. Kanca pasar omahe waduh wis ditonjoki. Maklekne omahe ngarepan kita urung dikeki. Model nileng ana ora ngono kuwi. Kathah. Wong iki yo ning kene. Lah. Nyontoh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku wangdir asiratakal akrobin. Nek ana apa-apa kuwi sing dijak, sing dikandhani, sing dikeki dulur cedhak dhisik. Aja wong ado-ado wis dikeki. Dulur cedhak malah durung dikeki. Wong mriki nek mantu ya do gawe tonjokan. Tonjokan ki rak sego sing paling panas to. Nggih, sego paling panas niku sego
tonjokan. Lah kok ora panas? Wong tonjokan ki diantemke rai to. Nyo berkate. Sesuk aja lali teko. Aja lali nyum. Dadi rakitan segone wis anyep licik panas rasane. Sego tonjokan ki sego paling panas. Lah kula sing kilingan iki ngoten niku. Wong ado-ado wis ditonjoki, kanca pasar wis ditonjoki, kanca kerja wis ditonjoki, kanca kantor wis ditonjoki. Pak Likne omahe gamblik urung ditonjoki. Kowe untung Pak Likne ora tomak. Lah umpama Pak Likne tomak ora ya kaliren. Wong konaanku mantu kok ora masak wis gune, mengko paling ra yo dipuncung. Jebule ora di kaliren tenan to nek ngono carane. Mulane rasa tomak nggih, ora usah tomak. Dulur duwe gawe tetep wayahe masak tetep masak. Wong-wong kene iki modele sing ado-ado dipentingke tangga malah. Nggih to? Nggih. Wong kula jenengan sedaya niku duwe penyakit aneh. Sing wong liya diutamake, sing wong cedhak malah dikerekke. Mbon jujur mawon kira-kira sakniki kula tak kantlek. Kira-kira teras omahe sampeyan kalih kamare jenengan sae pundi? Sae teras. Ayo sesuk nang nggo omah teras tok wae. Sampeyan iki sing asli arep gawe omah apa gawe teras? Sing sampeyan nggoni rak kamar pribadi to. Jujur mawon mangke sampeyan hitung-hitung dhewe, sampeyan foto, sampeyan deloki. Terasku karo kamarku apik endi? Apik teras. Lah napa mergo teras disawang wong. Kamar dinggoni dhewe. Akhire kamar niku kadang ya cat kuwi awit pertama gawe nganti tekan di putu kita ora tau diganti cete. Nabi niku lho Nabi niku ngongkon Aisyah saben malam Jumat kordene kon ganti. Ora kudu anyar, sing penting variasine gonta-ganti. Oh iki malam Jumat kordene diganti. Iki malam Jumat kordene diganti. Lah korden kamare jenengan wis pirang tahun ora diganti. Ojo-ojo anget nganten anyar tekan saiki urung tau diganti. Padahal korden ruang tamu pendak arep godho di. Lah korden kamar diganti mboten biasane. Ora, wis nganti kebak awung kluthuk wae topake wae. Contohlah Nabi. Nabi sampai bilang baiti jannati, rumahku adalah bagaikan surga bagiku. Kenapa? Nabi itu selalu merubah, membuat variasi rumahnya. Lho Nabi niku antik iki jane rahasia niki mboten jenengan mboten kula sanjani. Aja kandak-kandake wong. Nabi itu rumahnya kecil sekali. Sak mlarat-mlarate wong ketileng ijek luwih sugih daripada Kanjeng Nabi. Nggih. Omahe Kanjeng Nabi niku alit. Lebarnya cuma 4,6 patang meter punjul swidak senti. Dawane cuma 4,82 patang meter punjur 82 senti. Berarti ombone omahe ora ana 5 meter. Kuwi paling sak ombone ruang tamune jenengan paling. Ngono Nabi kok berani memproklamirkan diri baiti jannati. Di mana letaknya? Jebule ngoten. Nabi niku tempat tidurnya sering digeser. Jadi paling ora sesasi pisan, kadang ngujure ngidul, kadang mengko digeser ngujure ngulon, kadang mengko digeser ngujure ngalor. Lah mbene jenengan awet nganten anyar wis tau digeser apa urung? Ya jeutoh rono wae ngono kuwi. Mulane pakne rada jeleh. Wis bojone ya ora tau ganti. Tempat tidure ya ora tau
ora tau ganti. Minimal ganti suasana ngono lho ya. Kadang ndas-ndasane mojok rono, kadang ndas-ndasane pindah rene. Bojone kula niku telaten. Nggih, telaten. Paling ora sesasi pisan. Terus kadang niku istilahnya nek nggon amben apa ndas-ndasan nggih. Ndas-ndasane amben kadang diarahke ngalor. Berarti turuku mujur ngalor. Kadang dipepetke ngetan, turuku mujur ngetan. Kadang pepetke ngulon, mujur ngulon. Ben kamarku niku siji, bojoku siji, tapi turune bervariasi. Oh, ngono. Dadi bojo siji ora patek njelehi. Lah sampeyan ki wis bojo siji, nganggone daster ketok. Eleke suwek. Kamare yo ora tau berubah. Lho Aisyah niku setiti kok. Korden niku to. Korden niku seminggu pisan diganti. Garwane kula nggih setiti. Seminggu pisan kordene mesti diganti. Ngoten nggih, mulai sapunika meringati Maulid Nabi, contohlah gaya hidup Nabi. Biarkan rumah saya tidak mewah, yang penting variasinya berganti-ganti. Saiki korden ijo, sesuk korden kuning, sesuk korden abang. Spray nanti diganti. Ojo spray kok wis nganti mentu pulaune sak pirang-pirang. Iki dinggo wae. Nah, Nabi memberi contoh seperti itu. Lah Abu Lahab niku berubah gara-garane napa? Gara-garane Nabi menyatakan diri sebagai nabi dan rasul, wangdir asiratakal akrobin, terus Abu Lahab ngacung. San besan wa mali idza tabatu dinaka. He besanku, aku tok kei hak istimewa apa? Yang aku melu agamamu. Jawabane Nabi, laka malil muslimina amah. San ya padha to. Hakmu karo hake wong Islam liyane ya padha. Niku langsung nesu lho jeli. Lah napa kok nesu? Mergo Abu Lahab niku wong sugih. Wong sugih dipadhake karo wong fakir ora trima. Mergo wong sugih biasane njaluk hak istimewa. Durungan lor karo ketilem padha keteke nggih. Wong sugih-sugih biasane do njaluk hak istimewa. Titenano nak wayah dina Minggu wayah gugur gunung. Kira-kira sing sugih-sugih melu nyekel pacul ngeruki tengkalenan apa mboten? Mboten. Paling-paling ya teko mbek nyali rokok siji wis apik nggih. Ha sing ngono kuwi. Nggonku modele ngoten niku. Wis ninggal tekan mriki kados nggih. Nggih. Kula titeni malih, pendak ana rapat RT. Ha wong kula niki nggih nek pas diundang ngaji niki ya statusku kiai. Tapi ning masyarakat aku ki warga RT. Nek ana pertemuan RT kula nggih dugi melu rapat RT. Ya kula teko meneng wae wong aku warga kok. Kula ten namung niteni tok. Niteni apa? Tanggoku ki aneh-aneh. Nek ana tanggane sing fakir duwe pendapat apik istimewa, tapi fakir, ora do didukung kok. Tapi nek sing dipendapat kuwi wong sugih, rakitan pendapate ora mutu, ngono kuwi sing dukung akeh kok. Nek modele ketilem pripun? Ya padha ngono kuwi. Aduh wis ninggal rene nang ngono. Kuwi wateke Abu Lahab ngono kuwi. Wateke Abu Lahab kuwi dumeh sugih njaluk hak istimewa, njaluk hak istimewa. Langsung ngamuk nesu, terus jipuk watune diangkat arep dikepruke Kanjeng Nabi. Karo muni taban li hadzal din. Taban kelawan rugi temenan li hadzal dini kedue ikilah agama. Muhammad, nak ngene carane aku rugi melu agamamu. Mosok aku wong sugih to padake karo wong fakir. Watu niki meh dikeprukke Kanjeng Nabi. Lah untunge Nabi niku nak dijak tukaran, Nabi niku ora ngladeni. Nak tengene dibek didheweke napa? Wa in husima yasmut wala yujawib. Nabi niku nak dijak tukaran
Nabi meneng ora jawab. Sebabnya napa? Wong tukaran kuwi syarate paling sithik kudu ana wong loro. Kene ana wong siji tukaran iso. Ya nambahke to ning gone hubungan ngono. Makanya ketika Abu Lahab ngamuk marah-marah, Nabi diam saja. Lah waktu sing arep ngeprok Kanjeng Nabi niku akhirnya nganggur, delalah ora weruh Nabi. Saking isine akhirnya watune dibanting, bet kena sikile dhewe. Makanya diabadikan di Quran tabat yada abi lahabi wa tabba. Sing ngarep tabat yada, tangan lorone rugi nggawa watu arep ngeprok ora sida. Tabas yang kedua rugi mergo ngeprok sikile dhewe. Lho niku lho, padahal ki maune apik karo Kanjeng Nabi, iso meleh mungsuhi Kanjeng Nabi. Puncak kemarahannya ketika turun ayat saya lana rongdatal habiwam ro'atu. Abu Lahab sak bojone bakal mlebu neraka. Kuwi bojone Abu Lahab sing jenenge Ummu Jamil langsung naik pitam. Nesu nyeluki anak lanange. He, Utbah, rene Utbah. Mara tuamu Muhammad kuwi entuk wahyu jarene pakmu makmu meh mlebu neraka. Kowe apa trimo nek pakmu makmu dilebokke neraka? Kowe saiki ngene wae, Utbah, kowe ngeboti dadi mantune Muhammad. Apa kowe ngeboti dadi anakku? Nak dadi anakku tak kai warisan. Tapi nak kowe ngeboti Ruqayyah anake Muhammad, ora tak daku anak, ora tak kei warisan. Umpama bapak-bapak, sampeyan sing ditantu ngoten niku milih bojo apa milih warisan? Kira-kira milih endi? Alah, milih bojo padune ana ibu-ibu. Pak, jenengan nak ditantu abot bojo apa abot warisan? Aku ora takok ibu-ibu kok. Sing jawab kok ibu-ibu kuwi lho. Bapak-bapak niku lho. Nak jenengan ditantu abot bojo apa abot warisan kira-kira? Oh, mun ini warisan, Bu. Sing jawab bojo kok ibu-ibu. Lah Utbah anake Abu Lahab akhire ngeboti warisan. Ya wis, Bu, aku ngeboti warisan. Nak ngono Ruqayyah mulai dina iki tak pegat. Terus Ummu Jamil nyeluki anake sing kedua, Utaibah, rene meneng. Masmu wis megat bojone sing jenenge Ruqayyah. Masmu wis ora dadi mantune Muhammad. Saiki gerek kowe. Kowe arep ngeboti bojomu sing jenenge Ummi Kulsum, kowe dadi mantune Muhammad, ora tak kei warisan. Apa kowe ngeboti melu ibu tak kei warisan? Sampeyan nak ditantu ngoten niku terus piye kira-kira? Mase wis ngluntung iki kira-kira adine melu ngluntung ora kira-kira. Lah melu ngluntung, adine ya ngono. Nggih pun Bu, kula menut kang wae. Ngono ajare. Akhire Ummi Kulsum dipegat. Dadi Abu Lahab imone kalih Nabi suweneng. Apik besanan kok nganti ping 2. Namung gara-gara krungu jawaban laka lil muslimina amah san hakmu karo hake wong Islam padha iso langsung dadi musuh saknalika ilang sabare ngoten. Mulane kula jenengan sedaya aja nganti gampang ilang sabare. Kaya Nabi Muhammad rakitan anake dadi pegat, Nabi tetep sabar, ora mbales, ora nukari Pak Dene. Ngoten. Wong ora sabar rai mangar-mangar, wong ora sabar omonge kasar, wong ora sabar wajahe sangar, wong ora sabar keluargane bubar, wong ora sabar donga
modar lho. Dongakno ben le sadar. Kok modar gini lho. Pak RW ini ndi mau Pak RW ini. Pripun iki Pak RW wargane jenengan ana sing modele nak tanggane ra sabar arep ditungake gelek modar ngono. Lah untung kok dungane sampean ora patek mandi. Lah umpama dungane sampean mandi wong tilung sesasi entek ngono carane. Duwe tangga ra sabar dongake modar. Duwe dulur ra sabar dongake modar. Ora sesasi ludes ngono carane. Nggih, dieling-eling nggih. Sing ora sabar dongakno ben le sadar. Ya Rasulullah mergo wong Makkah sing male apik-apik karo Nabi do berubah mungsuhi Nabi. Akhirnya pada tahun ke-13 bulan Rabiul Awal Nabi melakukan hijrah. Tapi nak dihitung awet budale niku awet tanggal 26 Safar. Tanggal 26 Safar niku Nabi mau dieksekusi mati. Orang Makkah sudah rapat. Muhammad malam ini jam 12 harus dieksekusi mati. Biar tidak bisa meloloskan diri, maka harus dikeroyok oleh perwakilan dari semua suku. Ning Makkah punika enten 21 suku kecuali Bani Hasyim. Berarti 20 sing ditugasi kon grocok Kanjeng Nabi. Tapi Nabi niku luar biasa. Nabi wis duwe mata-mata jenenge Sayyid Abbas. Sayyid Abbas punika Islam, tapi etok-etok kon gunggul wong kafir. Wayahe rapat ya gunggul wong kafir. Mulane Nabi pun entuk informasi. Maka pada tanggal 26 Safar Nabi sudah keluar dari rumah. Tapi Nabi kula jenengan sedaya niku super cerdas. Madinah niku lokasine di utara, ning lor. Makkah lokasine ning kidul. Cara wajare saka Makkah maring Madinah kuwi ya kudune mlayune ngalor. Tapi lucu, Nabi Muhammad niku mlayune kidul. Aneh to. Mergone napa? Nabi ngerti sirahe Nabi, mustakane Nabi, regane larang. Sapa sing iso nyekel Muhammad? Hadiahe 100 ekor unta. 100 unta. Unta siji regane 50 juta tekan 70 juta. Sampeyan pengke kira-kira duit pirang miliar niku. Kuwi umpama kira-kira ditukokke mentok ngono ya sak ketileng bukan belik menawa. Lah mergo ana hadiah yang sebanyak itu, maka seluruh pemburu hadiah ngoyake ngalor kabeh. Mulane Nabi pinter, nah aku mlayu ngalor cepet kecekel. Mergo do ngoyak hadiah. Mulane Nabi mlayune ngidul. Dadi cara cah nom ya rada ngecek kasihan deh lho. Ngoyak ngalor sak lempompu wong aku mlayune ngidul. Nabi ndepes ning jero Gua Sur suwene 3 dina ngantos 4 dina. 3 hari sampai 4 hari. Sampeyan aja mbayangke nah Gua Sur punika gedhe kaya Gua Jati Jajar ngono mboten. Wong karo Gua Kreo niku mawon nambah Gua Kreo. Nak kula mbayangke iki persis kaya
cepitan watu ning gone gremeng ngoten nika. Ning gone garbencah ngoten nika to, cepitan watu. Niku nak gawe mlebu mawon angel kok. Nak mlebu kudu miring. Mandang wis tekan jero, ora kena ge ngadeg sundul. Isane linggih, sila, sedeku, turon, miring, atang-atang misane niku tok. Kuwi kok suwene 3 dina nganti 4 dina. Mendah sikile kesele kaya napa. Sampeyan linggih teng mriki ndak pun enten 2 jam. Sikile sampeyan wis ngalih ping pira kuwi? Sampeyan linggih teng mriku wis ana 2 jam apa dereng? Ha sikile wis ngalih ping pira? Gawe sila, bar sila gawe selonjor. Bar selonjor gawe tahiyat. Tahiyat niwa kesel, tahiyat nengen, bar gawe sila meneh, selonjor meneh, karo mbek guneki kiyaine. Suwimen ra barbar to iki. Mergone sikile selak kesel. Lah mendah Nabi Muhammad niku kok linggih ning jero Gua Sur 3 dina nganti 4 dina. Mendah kuwesele kaya ngapa. Niku meh mawon kecekel. Mergone sing jenenge besane Nabi. Lah tak kandhake meneh. Mau sing nukari Nabi besane Nabi sing pertama jenenge sapa? Abu Lahab. Saiki ana besane Nabi meneh sing mungsuhi Nabi. Sapa jenenge Abu Jahal. Abu Jahal iki mboten tiyang sanes. Niku ya besane Nabi. Lah urutane saka ndi, Pak? Nabi Muhammad umur 90 tahun, nikah angsal Khadijah. Khadijah rondo duwe anak siji. Anake jenenge Halah. Dan nalikane Nabi Muhammad umur 40 diangkat jadi nabi dan rasul, Khadijah masuk Islam. Anake lanang sing jenenge Halah ya cocok mek jenenge Halah. Kon mlebu Islam ya Halah. Tur terus rabi entuk anak wedoke Abu Jahal. Jadi Abu Jahal iki berarti sinten? Besane Kanjeng Nabi. Iki tak kandhake ngenten iki maksude ben dulur-dulur tilem, mbok menawa ana sing nasib ditukari karo besane, ben ora patek nelongso. Engko tetep tekan omah iso guyu, alhamdulillah jebule nasibku kaya Kanjeng Nabi. Nasibku kok ditukari karo besanku dhewe. Wong kene ya ana sing ditukari karo besane. Kathah. Enten ngono wae lah aja kathah kok meslomen gitu ya. Enten ngoten. Dadi sing ngoyak Kanjeng Nabi arep mateni Nabi niku mboten tiyang senes. Abu Jahal niku pernahe nggih anak dulur tunggal buyut kalih Kanjeng Nabi. Abu Jahal niku keturunan Abdi Sames menawi Nabi Muhammad keturunan Hasim. Lah Hasim kali Abdi Sames niku kakak beradik. Berarti padha karo tunggal buyut tukaran. Besan sisan. Lah Abu Jahal niku enggak mau menyerah. Muhammad besanku wong cerdas. Ora mungkin mlayu ngalor. Wahire napa? Saking ora mantepe Abu Jahal niku nyewa pencari jejak. Nak teng film-film polisi niku pencari jejaknya kan anjing pelacak. Nah Abu Jahal mboten menungso, orang Afrika pencari jejak. Niku ngger entuk bekas tapak menungso ngoten niku dikrakup diambet. Iki tapake Muhammad iki. Nah iki tapake Abu Bakar. Niku padahal Nabi wis ngatur strategi. Abdullah bin Abi Bakar kok nangon wedhus ning isore sak gone Gua Sur ben bekas tapake Nabi kuwi kepidak-pidak wedhus ben ora iso dilacak. Ngono iki tetep iso digoleki. Nah iki tapake Muhammad iki. Nah iki tapake Abu Bakar iki. Berarti Muhammad ya Abu Bakar ning kono kuwi, ning gua kuwi yakin tenan ning kono. Abu Bakar niku ning jero gua mun ngewel-ngewel. Jeneng Nabi kuwi Abu Jahal karo Ikrimah bin Abi Jahal wis ngadeg teng mriku. Kuwi umpama kok Abu Jahal gelem nglongokke ndase. Nah Abu Jahal kira-kira sirah napa ndas? Kula takok sik maksude sebabe nek ning basa Jawa benten nggih Mas nggih. Nah teng basa Jawa nek sing mulya napa mustaka nggih. Mustaka mulane nggone masjid kang rane mustaka. Ora ana sing muni sirah masjid ora ana to.
mustaka, wong kuwi mulya. Nggone nabi mustaka, nggone Pak Yai mustaka. Nak nggone awake dhewe ya sirah. Nak ngene wong sing diseriki apa? Oh yes. Berarti aku nak menindas ora kasar ya. Kuwi diterangke tengene Sahih Bukhari, umpama kok Abu Jahal kuwi gelem nglongokke ndase ngene, kuwi ketemu hal iki Muhammad ning kene. Delalah kok yo ora gelem nglongokke ndase. Mergone napa? Mergone ngarepe guwa ana omah lamat, ada sarang laba. Ning isore ana omah dara. Lah Abu Jahal niku nama aslinya Abdul Hakam. Artinya orang yang sangat bijaksana. Yo gengsi to, wong bijaksana kok ketok ana lamate ora rusak kok nglongokke ketok menak bodoh. Seandainya Muhammad tadi masuk, pasti ini rusak. Seandainya Abu Bakar masuk, pasti ini sarang-sarang burung dara pasti banyak yang pecah. Sebagai Abdul Hakam gengsi to, ketok gendenge kok nglongok-nglongokke sirah. Akhirnya balik lunga meneh. Akhirnya Nabi mengambil kesimpulan, kalau begitu perjalanan berikutnya harus melewati daerah yang tidak bisa dilacak. Nabi kita cerdas. Nabi niku tanggal 1 Rabiul Awal medun saking Gua Sur niku melewati Tihamah. Mila nak jenengan ngaji teng Dibak napa? Yub'atsu min Tihamah baina yadayil qiyamah. Ngoten to? Yub'atsu diutus sapa Kanjeng Nabi min Tihamata saking Tihamah. Tihamah itu sepanjang pantai Laut Merah itu namanya Tihamah. Nak jenengan haji utawa umroh sing belum ya muga-muga soleh indang haji karo umroh. Lah ngono nak muni amin sing mantep. Kalau burung bazar kok muni amin kok rawani ya. Mendah kok nak bazar tak tambah ora wani sampeyan niku. Muga-muga iso haji lan umroh amin Allahumma. Benjing jenengan nak haji lan umroh niku biasane kalau pihak rombongan jak masuk wonten ing nggone Masjid Apung. Lah Masjid Apung niku namanya Tihamah. Nabi cerdas. Tanggal 1 Rabiul Awal Nabi turun dari Gua Sur dipapak dengan unta oleh Abdullah bin Uraikib, numpak unta tapi wegah ngidak pasir sing garing. Lah napa? Nak lewat pasir sing garing mengko paling diambet iso cekel. Nabi lewatnya pantai. Keuntungan pertama, nak ngidak pantai pasir sing teles kuwi didak atos, mlakune luwih banter. Sampeyan nek mlaku teng pantai iki sing teles mlakune banter to. Tapi nak ngidak sing pasir garing rasane luwih gedebel. Lho Nabi cerdas. Tur mengko nak iso diambet. Mulane terus turut pantai. Lah napa? Bar didak mengko keterak ombak. Berarti ora iso dilacak. Kalau teng film-film polisi karo gali ngoten niku to. Gali nang sing pinter nah berduber karo anjing pelacak, biasanya larinya kemana? Ke air. Biar tidak bisa dilacak. Kalau dia tuh tetap lewat darat, pasti akan tercium baunya. Ayaman niku sing gawe nglacake ora anjing kok, menungso. Diambeti ngene iki iso ngerti niku. Makanya Nabi cerdas, lewatnya sepanjang pantai. Ben apa? Bekas injakannya tersapu oleh ombak. Karena Nabi itu memutar lewat Tihamah. Waduh, Pak. Saking kulon lagi ngalor lagi ngetan. Niku sing sakjane Makkah maring Madinah seminggu wis tutup. Mergo Nabi muter dadine nganti 12 hari. Nabi sampai Madinah sudah tanggal 12 Rabiul Awal. Dicegat karo Madinah dengan kata Tola'al badru alaina min fani yatil wada wajaba syukru alaina mada'alillah hidah.
Menawi wonten ing mriki nggih tanggal 1 tekan tanggal 12 nggih enten doa asrokolan ngoten niku. Niku senajan bulan Rabiul Awal asline ora nyambut lahirnya Nabi. Karena Nabi ketika lahir nggak ada yang asrokolan. Tanggal 1 sampai tanggal 12 asrokolan itu penduduk Madinah menyambut kedatangan Nabi ketika hijrah yang kebetulan juga bulan Rabiul Awal. Ngoten bulan Rabiul Awal. Tapi nak ning kene terkenalnya ora tolak al badru. Nah teng mriki terkenalnya apa? Asraqal badru. Mulane diarani asraqalan. Nggih. Mulane anggere ana wong selawatan karo ngadeg diarani asraqalan. Acara berikutnya adalah asraqal yang dipimpin oleh grup rebannya ngoten. Padahal engko sing diwaca kadang marhaban ya nurul aini. Ngono kuwi ya nek ngarani asraqal ya jare. Padahal marhaban. Kadang ya tolal badru alaina. Ngono ya ora tolalan kok. Nek ngarani ya tetep asraqalan. Lah kok iso ngono? Mergo wateke wong Jawa kuwi gawe gampang. Pokoke sing metu pertama digawe jeneng. Nggih. Karang anak pertama jenenge Moklas ya Pak Moklas. Adine Moklas. Makne Moklas. Ngoten. Mriki ra nggih ngoten ta nggih? Nggih. Karang anak pertama jenenge Barik ya Pak Barik. Makne mriki nggih ngoten. Nggih. Lah mergo sholawat sing metu pertama karo ngadeg kuwi asraqal badru alaina fahtafat minhul buduru. Kan ngoten ta nggih? Akhire pendakon wong sholawatan karo ngadeg diarani asraqalan. Rakitan mengko sing diwaca marhaban, rakitan mengko sing diwaca kuwi sallallahu ala Muhammad ya ora sholawatan. Alah yo kula jenengan nggih biasa ngoten niku nggih. Niku to air mineral niku sing pertama kali metu mereke Aqua to nggih. Nggih ya. Ngoten niku kula wau nggih ditawani monggo Pak Yai Aquane diunjuk padahal fit lho. Kuwi ra yo ora Aqua to kuwi. Yo nek megeke yo ngono monggo Aquane diunjuk. Mergo air mineral yang pertama keluar mereknya Aqua. Ayo ngono. Mesin pompa air yang pertama keluar mereknya Sanyo. Ngono nak kongkon anake ya, kono nang Sanyone dipateni. Padahal ditileki Shimizu lho padahal. Munine yo kono Sanyone dipateni. Ngoten. Tekan ya men saniki lho. Wong durungan karo wong ketilem padha napa nak tuku pasta gigi mlemune tuku odol. Mriki nggih ngoten. Aja lali nang sikatan nggawa odol, padahal saiki odol wis ora ana. Kuwi ya men cilik kula jenengan sio ning TVRI ke to, mereke odol. Yo kadang yo kono nang tukoke odol, entuke Ciptaden. Munine tetep odol. Nggih, malah Pak Dini kula niku lucu. Karang ado-ado teko rada kengkrosan ngoten niku. Alhamdulillah Dik, kok yaketen sampeyan dugi mriki gasiki meniyo. Oh, akan kon ngeterke ora gelem aku mangkat dhewe. Lah nitih napa? Honda. Tak tileki padahal Mio gitu. Mergone napa? Sepeda motor sing pertama kali masuk ning Indonesia mereke akhirnya rakit yang Mio nak ngarani yo. Ayo wis kono mulane sholawatan angger ngadeg yo asraqal kabeh. Lah lajeng yang ketiga, jadi yang pertama kita memperingati Maulid Nabi, Rabiul Awal, yang kedua kita memperingati hijrahnya Nabi. Yang ketiga kita memperingati wafatnya Kanjeng Nabi. Nabi niku wafate yo delalah niku yo dina Senin. Tanggale yo 12, bulane yo Rabiul Awal. Dadi nek kula jenengan sedaya ning Rabiul Awal niki kok do nganake acara besar-besaran yo wajar karena kita memperingati 3 sekaligus.
lahirnya Nabi, hijrahnya Nabi, dan wafatnya Nabi. Berarti pun katang wis persis sak jam. Mungkin ki manfaat, amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tatwa bi anna ta'ana wa ta'una ya man idza rada sa'an ayyamul lahu kun fayakun ya ghani ya hamid ya mutu ya mu'id ya rahim ya wadid almina bi halalikan haramika wa bi fadlika man siwaka wa bi ta'atikan maksiatika almina bil ilmi wa jadina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Rabbana innaka jami'un nasi liyamil la raiba fi Allah la yukhliful mi'ad ya muhawwilal ahwal hawil ahwalana ila asanil ahwal fahakadha masyikta ila ma qasatta taqabbal dana ya rabbal alamin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Aku qouli hadza wa lafa minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.